Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi sa'ir salihin. Ya. Ilahi qad 'alimtu bi ikhtilaf. Qala ilahi qad 'alimtu bi ikhtilafil asar wa tanaqulati aqwal ana muradaka min an tata'arrafa ilayya fi kulli shay hatta la ajhala fi shay. Ilahi pengeran kawula qad 'alimtu teman-teman sampun ngertos kula Firtilafil asali sebab diri benda-bendanya kilo-kilo asal Watanak pula til asali lan pinten-pinten ngolah nalipun pinten-pinten ikat Wakau luhu di pangandikan ini musonef Rupani pangandika watanak pula til aswal Iku mula dipun munggali makna lima kali lakal kodlahu namun tersatunya kauluhu watanak kulatil anwar akwal terus jauh watanak kulatil aswal itu semakna kalian jauh istilahil asal tadi di amalan itu ketika jambal susunan sering mengatakan lakal dan murad itu Ayo alim itu tegese teman-teman mereka sepuluh. Ikhtilafil asal sebab jenis beda-beda yang kilo-kilo asal. Alaiya ingatasi kawulo. Wahia utawi ikhtilafil asal. Ikut tanah pulatul akwali. Iku ngolah naliye kilo-kilo tingkah kawulo. Saya akhlak dinasihati nyatanya tingkah sehat wal maradi lan tingkah sakit wal bina lan suki wal fakir lan kil wal izzi lan mulya wal duri lan imo wal basti lan ikunut jembar maksud bastina wal basti lan tingkah berbeda dia happy wal koti lan tingkah suka kadang tiang itu mana itu gembira dia kadang-kadang sumpah walau istilah nikah manggiakan walau istilah nikah aspek akan baca kamu berkata wawili dari galatian pun sihah maut saat itu tinggalan itu min suur jika hal tersahih kilo perkara dengan alat dia syukur Tunjiluha ingkang menjunakan panggian negati Ibu kedalam di perawat pulau Alim tu ngertos pulau Ngertos yen anam rojaka Ing setuhune kersanipun panjenengan Minise kawulo Ngersakan bidalika Kelawan kono Ikhtilaful asal Anak kulatil atwa Ngersakan anda ta'arfa Iyento amri kenal panjenengan Ilayah dan pulau Hai an ahrifat Tegese yento kenal pulau Ngertos pulau Eka panjenengan Ngertos fikuli se'in Ing dalam sedaya perkaris Makrifatan kelawan ngertos Kalau sedangkan bersifat khusus Tanggal tertentu Hatta la'an dalam kasih Bukun pulau Kami panjenengan Bisya'in ing dalam perkawis nopo mawon Bisya'in ing dalam perkawis nopo mawon Ilahi kon alimtu Ini munajatipun Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari Jadi Imam Ibnu Athaillah bermunajat Berbisik-bisik dengan Allah
nggih mudharasa kalih sinten Allah. Gusti kula ngertos menawi benten-bentenipun ingkang ngolang-aling ingkang kaparingaken panjenengan dhateng kula kadang binga, kadang sisa, kadang mulya, kadang ino, kadang sakit, kadang apa? Sehat, kadang gembira, kadang sumpek. Kula ngertos kanthi tingkah-tingkah ingkang benten menika, kula ngertos bilih ingkang dengan kersakaken menika dengan kepengin mengenal dhateng kula, memperkenalkan zat dengan dhateng kula, anda ta'arrafa ilayya supados kula kenal panjenengan fi kulli syai'. Dalam segala keadaan kula kenal jenengan, kula sekeco kenal jenengan, kula kaos kenal jenengan, kula dalam keadaan sehat kenal panjenengan, kula dalam keadaan sakit kenal panjenengan. Jadi dalam segala tingkah apapun kula tansah kenal dhateng panjenengan. Jadi kalau Gusti Allah digodakani mboten monoton. Jadi Gusti Allah maringi tingkah dhateng kawula mboten monoton. Kadang bingung, kadang sumpek, kadang sakit, kadang sehat. Mboten monoton. Supados kita mengenal secara khusus dhateng Allah dalam segala kondisi apapun kita kenal dhateng Allah. Walau kana lana manono palang perkara ana iku ala khilafi hadza ing atase nulayani iki ikhtilaful asal kalian tanah ulatil atlaq. Wa alzamtani lan tepaken jenengan ing kula dipuntaken halatan ing tingkah wahidan kang setunggal monoton. Sifatnya halatan abadiha kang remen kula ing halah remelin nafsi kadang awak kula wa ahtalulani kang milik kula ing halah menawi ngatur lakanan nyektine wonten napa ma'rifati menawi kula ana niku lakisatan sudah kurang wa musyahadati lan nyektine wonten musyahadah kulit qasiratan iku karintes tegese cepet iku qasiratan cepet la menawi tingkah kula setunggal monoton seneng terus utawi susah terus utawi sekeco terus utawi rasa terus rekoso mboten nate penak mboten nate rekoso ini kurang pengertiannya dari Allah juga satu jurusan pengertian kita mengenalan kita dari Allah hanya satu jurusan. Lah benten menawi tingkah ingkang dipunparingaken Allah dhateng kawula menika beraneka ragam wonten gantos maka kita mengenal kawula dhateng Allah inggih menika sami komprehensif komplit. Bayaran mudalika utawi penjelasan yang kono-kono kaul ma'rifat nafisatan wal musyahadah qasiratan. Penjelasannya nalari dos pundi menawi tingkah kawula niku monoton kok lajeng makrifate dhateng Allah menika tidak sempurna, musyahadah dhateng Allah juga tidak sempurna. Penjelasannya iku Allah sedune Gusti Allah. Iku ida anzala nalikane neduna Allah dikelawan ingsun kala kawula maradon ing sakit alfa kotan utawa ing pekir. Maka jawab ida araftu maka ngerti sapa ingsun bidalikal waqti dalam waktu ngerti yen ana wis sebenarnya kelakuan iku layak fa'am iku layak dilu ora kuwasa ala jabi ing atase nolak marot kalian pakoh layak dilu ora kuwasa ora mampu ala dalika ing atase kono-kono nolak marot kalian pakoh sapa ila Allah wa anna hulan ngerti ing setuhune Allah iku ala lidat amrodoni kang dajaan sakit sapa lagi ingsun
wa afqara lan dadi akan fakir sapa lan ingsun pas kudu mongko sabar sapa ingsun sabar ala dalika ing atase kono-kono marot kalian pak. Wa idza anzala nalikane ngeduno sapa Allah bi kelawan ingsun sihatan ing waras au hinan utawa sifat suki araf tu moko ngerti sapa ingsun ngerti yen ana ing sedune Allah iku al-mun'im zat kang paling nikmat alai ing atase ingsun wal mutila zat kang maringi maring ingsun banjur fa ashkuruhu moko syukur terima kasih sapa ingsun ya Allah wa hakada lan koyo mungkin sak banjure. Jadi jare mongko sak banjure dan demikian seterusnya enak. Saya mulai di tahun-tahun ini lho jelimet. Oh hakada jalur wa majrurun setiap jamur muta'alliqun bi fi'lin aw bima yahtawi ma'nahu wa 'alihi dzarfa wa madwahu bi fi'lin aw yahtawi ma'nahu. Lalu ta'alatin budi wa asalnya itu wahakada wa taqulu qawlan kahada ay kahada qalbi baqi ahwa itu nek dinahu wahakada lan koyo mungkon-mungkon sak banjure malah mabuk enak kan barang nggih Karena tegene basa Jawa iso ora tak golek rujukan. Dan demikian seterusnya nyandi. Boleh dipaham. Wa hakana asal ini terus saya asul ibarat kalau begini Asyah nafaat karena itu sekotip Minangkabau wa hakana ayyuhan naqulu aulan kahadal qaul fi baqil ahwal. Dan itu nek diasalno malah tambah apa. Tapi kadang-kadang nek kaji kudu dijelek-jelek teman-teman itu. Wa hakadha lan koyo mungkin-mungkine ida anzala isihatan araftu annahu mun'im wa ida anzala bimaradon araftu annahu la yaqimu ala da'i illa huwa. Walau furidon lamun dipun kira-kirakno balir-balir seperti Jawa. Walau furidon lamun dikira-kirakan apa ana ustune Allah. Iku ada manglang dina sapa lima ingsun halatan ing tingkah wahidat kasiji. Contohnya kasih hati kowe dene tingkah sehat wal binalan tingkah sugih. Jika demikian lama alif orang mati sapa ingsun al-maula ing Gusti Allah kang dadi udara fi halatil maradi dalam tingkah sakit alil fakir toy dalam tingkah fakir. Lah sugih terus kita tidak mengenal Allah ketika kondisi kita fakir. Kalau fakir terus kita tidak mengenal Allah ketika kondisi kita dalam keadaan kaya. Mula di kota kati akan tinggal. Maka kalau anak orang masih muda itu pengalaman hidupnya kurang karena memang usianya masih belum panjang. Jadi ahwalul hayat, tingkat-tingkat kehidupan yang mengenai dirinya itu masih tidak sebanyak dia ikan sampun nopo pokoknya jadi uja baru dua anak pengalaman hadapi anak kurang nggih ada anak pengalaman itu tambah cara hadapi anak mulanya terus orang kalau sudah pengalaman disebut sudah banyak asam garam kehidup dan si kecutus rosok asinnya gitu kan. Mula kali Gusdala dikontakkan dia ketika orang menonton supaya kemengenalan manusia kepada Allah juga dalam berbagai beragam kondisi. Qala na'am walau furidola lamun dikira-kira apa ana setune Allah. Iku ada manglang sapa Allah di maring ingsun halatan ing tingkah wahidatan kang siji kasih hati kowe dhewe tingkah sehat wal binalan tingkah sugih la makrif ora kenal kita
al-maula Gusti Allah kang dadi pitolo fi halatil marati dalam tingkah sakit awil fakir to dalam tingkah fakir sehingga fakultu mongko ana sapa ingsun iku jahilan bodho bi kan al-maula min haisul marad saking arah-arah utawi sakit iku mujud awil fakir to saking arah-arah fakir ayam ahlif tegese orang ngerti sapa ingsun bitoriki doki kelawan dalam ngrasa orang ngerti anahu ing sedune kelakuan iku layak ora mampu ala kasfil kurbati sing ilang susah sapa illa wa bijuba Allah. Oleh karena itu pada kulo mongko ana pemanitan ningali ingsun anal paring Allah iku ngapisotan sudo ora lengkap mula kaya bagi mongko prayoga lil abdi kadhe kawula apa sing prayoga alaya fulaya ora lali sing maksud amola sing benerane abet fi atoin ing dalam tingkah adil paringi wala madin lan ora ing dalam tingkah dicegah wala izin lan ora ing dalam tingkah mulya wala dzulil ora ing dalam tingkah ino wala gina ora ing dalam tingkah sugih wala faqr ora ing dalam tingkah melarat wala mesti ora ing dalam tingkah nemu ila ghairi dalika mari liyane mengkono tingkah apa man'il izzil walhasil dalam keadaan apapun bo seneng, bo susah, bo sugih, bo melarat, bo sakit, bo sehat, ya, happy, sumpah niku kita selalu mengenal Allah. Lalu tiap mengenal Allah niku pasti betul bakal lali sapa Allah tansah eling dhateng Allah. Mulane wonten gene ilmu tarekat disebut inti tarekat nggih menika dalamul hudur ma'allah. Keabadian hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Idealipun ngaten kadang-kadang dalam kehidupan itu berjalan sing boyo ideal. Nggih, eling marang Allah iku nek pas susah, nek bunga ora pate monggo eling. Kalau dhewe susah maneh. Itu kaya Gusti Allah. Lha nek pas bunga niku aku dipolno. Jadi lha isa bunga aja dipol-polno. Nek kula kali sedherek itu guyon seru-seru bunga-bunga kalau itu aja bunga teman-teman. Mati kebungaan lari Gusti Allah. Akhirnya disusuli perkara sing dadi ora bunga ben gimana sinten Allah. Qala ilahi kullama rosani lukti antaqoni karor. Niki jane kalimat-kalimat bernilai sastra. Tiang-tiang ingkang ma'rifat sufi niku rata-rata berkepandian dalam mengubah kata-kata sastra. Asal yang artinya berganda gitu. Tegese piyambake sudah punya kemampuan kaidah bahasa, terus piyambake menemui ilmu ketasawufan itu biasanya pinter gawe syair, gawe kalimat-kalimat indah karena orang itu kalau jatuh cinta itu terdorong untuk mengungkapkan dengan kata-kata apa? Mulai itu nek wong pacaran pinter gawe surat. Surat-surat sing bernilai apa? Sastra. Maka dengan nek maca Nobatul Sufiyin iku rata-rata pinter gawe syair ora larang-larang. Masyaallah. Kados Imam Ibnu Arabi, Imam An-Nablusi, Imam Ibnu Farid jago bikin syair ratakan ratusan bait, ribuan bait, ada yang puluhan ribu nopo. Kata-kata itu iltijara, betul mikir, kaya mengalir betul nopo. Dan niki ono perasaan subhanallah karo Gusti Allah maha pol niki betul ungkapan rasa nopo cinta. Jadi kalimat-kalimat ini kalau diterjemahkan dalam bahasa Indonesia, asal diterjemahkan di sastra Indonesia ini indah. Dari terjemah orang anu dia orang indah.
Kullama akhrasani lu'mi antaqani karom. Allah. Maksudnya niku setiap mulutku apa niku? Bisu boleh saya kenapa? Tidak bisa berbicara. Dikarenakan sifat mulutku, maka sifat dermawanmu Allah menjadikan aku bisa berkata-kata. Nek delok sifat elekku, cangkemku bisu. Ora iso komunikasi kali Gusti Allah. Tapi nek nyawang kelomane Allah, mulutku sehingga mampu berbicara. Ulama ahrosoni saben-saben bisoaken ing ingsun. Apa lumi sifat Allah ingsun? Ai mukhalafati tegese oleh nulayani ingsun. Wa isyani lan maksiat ingsun. Fa inna dzalika kronos dunya kono mukhalafah kali isyani ku yak dadi kunatra. Iki nyebab napa dzalik? Nyebab ada mati laki lisane ing ora anane napa niku lepas lesan ingsun lepas ditolak dikelawan juprih nikah saing panjenengan. Nek kula niki nyawang ala kula kemutan ala kula maksiat kula bendina kok maksiat esuk sore maksiat niku ajeng matur-matur mengajukan permohonan dhateng panjenengan cangkem kula boten mampu telu gagu nggih gagu. Lho arep jaluk-jaluk niku lak pancen punya hubungan baik. Nggih. Kalau wong ngoten niku jaluk-jaluk punya hubungan baik. Soalnya tidak punya hubungan baik berarti mengajukan permohonan nggih kasarnya boten kepenak. Malah boten ngangge cangkem ngangge tangan nggih. Tangannya di dalam menyusun kata-kata niku boten saged lancar. Jadi kan kalau bupati hubungan sudah baik ya langsung gampang mawon. Cair, cair mau. Jadi ngomong gampang, banyak kenal saya kan ada yang pulau kali bupati masalah sinten kenal saya gimana ngejan iki nggih. Cemantu. Iki tapi nek asal-asale boten ate hubungan baik ya. Masalah coblosan orang dukung. Ya jangan ngomong ya orang kepenak tapi nek iki jadi andalan pendukungnya iki lho, awas orang jadi jaga. Kali Gusti Allah ngoten lawang esuk sore maksiat wajib mengajukan banyak permohonan nggih mulutnya gagu tidak mampu. Tapi kalau melihat diriku tapi nek kula nyawang jenengan niku akhirnya dadi sok matur sebab napa luasnya kemurahan panjenengan saking luasnya kemurahan panjenengan menjadikan saya percaya diri kembali untuk mengajukan permohonan sebab orang yang murah itu ketika memberi tidak melihat apakah yang diberi orang yang pernah hubungan baik atau tidak memang fitrahnya fitrah memberi. Gimana tadi pun yang bupati ini pun saya nyokong orang pondok itu ora ketunjuk pingin dukung tahu. Lalu saya ningali lebih dukung bantu orang pimpet itu jenenge urung saya. Tapi game pun lumayan masih kayak muntah. Kadang orang belas betul kamu. Allah. Kullama napa jenenge kullama akhrasan. Nah. Fa inna li amat talabam sedune mohon permohonan yuwo yuprih iku layakun ora ana apa talab illa ba'da tawaddudi kejaba dalam sawise dedemenan artinya punya hubungan baik saling mencinta la waqtawaddud utai tawaddud dedeman ilal maula maring ndoro Gusti Allah kang ndoro iku bitaati kelawan taat maring maula tawaddud berhubungan baik berhubungan saling mencinta dengan Allah kepada Allah dengan cara taat. Dan orang taat pada dikau tipu kono mulut taatiku mafkudun niku kasepen ngendi ana sanding ingsun lah kula taat boten taat sih. Berarti tidak ada hubungan baik dengan Tuhan. Itulah yang menjadikan mulut saya menjadi gagu, tidak bisa lancar mengajukan permohonan
Lakin ulama khoris, tetapi dalam sahabat-sahabat bisu atau gagu sapa ingsun antakoni dadi akan bisa ngucap ingsun apa kalau marang panjenengan fa ini mongko sedherek ingsun iku idala austu nalikane memperhatikan sapa ingsun anaka setune panjenengan karimun zat ingkang banget lomane wal karimu di wong kang banget utawa kang banget lomane kula tawakuf ora dikandhakaken iku lan tawakuf ora dikandhakaken apa itu hukum paringi al-karim alat tawadudi ngatasi demenan ilahi maring ku al-karim jawab nopo jawab ida intolak untuk jadi lepas ucul jadi gampang apa lisani isun fitolaki kelawat nikah saking panjenengan. Nek kula niku ngelingi awone awak kula kata maksiat boten ate taat dadi matur-matur rasane kok boten kewaru. Menurut saya tidak mampu berkata-kata mengajukan permohonan. Tapi begitu kula menika napa menika mangertosi pilih panjenengan ingkang kemurahannya tanpa batas. Ya ingkang kemurahannya tanpa batas itu ketika mau berbuat baik tidak ditangguhkan dan kepada adanya hubungan baik sebelumnya. Bila lajeng mulut kula menjadi mudah untuk mengajukan permohonan. Qala wa kama wa kullama ayasatni lan dalam saben-saben dadiaken putus asa ing kula au qaatni tegese saben-saben nibaaken ing kula fil ya'si dalam putus asa minal istiqomah apa sing dadiaken putus asa ausofi sifat-sifat kula az-zamimah ingkang minodo alatiyo ausof az-zamimah iktadot kang matabi iklati apa at-tabi'atu tabi'at wal jibilatu lan kelatekan fa innaha krono setuhune fa innaha taktatil yasa fa innaha krono setuhune ausofi zamimah setuhune ausofi zamimah itu taktatina terapi apa ausofi zamimah al yasa ing putus asa minal istiqomati sa istiqomah ala tariqil haqqi dalam hak wa minal qiyamilan saking jumenengi bihukul biadi kelawan biro haqqi kepengeranan ulama ayasat jawi ulama amat nih mongko amat di minatuka amat di mongko dadosaken kepengin iku lho maknane angel iki atau pun dari kepengin iku lho aja alat di tegese dadakan iku lho kami anika kepengin bidalika kepengin bidalika di dalam kono istiqamah apa sing dan kepengin minatuka anugerah panjenengan ai imtina muga kesekan anugerah panjenengan wa ihsanuka lan damel bagusi panjenengan alladzi yuhsana imtina samilakan mengku kang mencakup apa alladzi albaro ikhtiai kang sae wal fajirolatnya ingkang wajud menawi ningali sifat-sifat awal ingkang melekat wonten awak kula raos putus asa. Raos putus asa saged istiqomah. Raos putus asa saged dados tiyang ingkang sae. Menawi ningali sifat-sifat awal ingkang melekat pada diri kawula. Badhe istiqomah niku rasane kok apa? Kaya-kaya mustahil kula gesang saged napa sae. Biasanya kan orang-orang yang dalam kehidupan sudah terlalu berlumuran kejahatan itu sudah tidak punya harapan. Akhirnya terus akhirnya
ya tamada fid dolar kira ndelurung bisa membangun padu angel sebanyak ini ada ya. Karena sudah terlalu sering maksiatnya wis pol-polan akhirnya terus nomanas kadung manusia kayak wis takdir takdir jadi bisa apa terus. Nah itu kalau melihat sifat-sifat yang melekat isinya hitam kelam menjadikan hilang harapan. Padahal dari Allah walai ta'asu min rahmatillah. Mulane wong supaya niku kudu ketemu para kekasih Allah yang bisa memberi nopo harapan. Ketemu karo wong mula kadang-kadang tiang soleh niku para waline Allah kadang-kadang boleh menunjukkan perhatian datang tiang-tiang berjut itu lebih ketimbang perhatian datang wong sing pun sae. Paham nggih? Nalika sampean sowan datang tiang soleh ora patek dihormati di pokok boten. Jangan sampai sakit hati. Lah sementara ono bajingan tatoan kiai muga-muga mriki kali kula mriki. Nah, ini ke dalam rangka supaya bisa memberi harapan. Nggih. Oh, Mbah Mimun kadang-kadang ngatur iku. Wonten betul saklo sepat jenenge. Dulu ketemu Mas. Wonten lawe estri niku, lawe estri. Itu juga ke, mau ngawam sangat ibu, ngawam sangat dikenal sholat, bapak ini bu, pokok partai merah kehidupan. Kalau itu tinggal, sini, duduk di samping saya, masya Allah. Kadang santri sing suwe banget orang partai tinggal tenang. Dikira orang kebelet, berapa bener gimana? Kalau santri suwe jero apa di pokok orang tahu pondok di latar belakang merah. Sampai dirasani wah itu anak kewalone Mbah Mem. Anak lho. Kalau kadang wah bisa sama ya Bang, semua bisa apa? Senengnya kumpul. Nah itu dalam rangka mungkin memberi nopo harapan. Kala jadi nek waktu tiang sing putus asa nih kan melihat masa kelamnya, masa lalu yang kelam penuh dengan lumpur maksiat, itu bisa hilang harapan. Tapi nek nyawang lho niki gede nyawang datang anugerahipun Allah, rahmatnya Allah yang seperti lautan tak bertepi, mencakup wong soleh maupun wong sing boten soleh. Sedaya pikantuk kawelasane sinten? Allah. Nah, kalau nyawang itu akhirnya bangkit lagi rasa optimisme sehingga insyaallah masih bisa menjadi manusia loh. Karena orang sejahat apapun tetap di dalam hatinya yang paling dalam ini ya ono lah ruang sempit banget wujud banget ada ruang apa? Ruang sing dadi itu piye oleh nopo? Tidak sentuh sedikit dipantik bisa langsung buka. Ini biasanya ngomong soleh melihat itu. Qala ilahi man kanat mahasinuhu masawi. Ilahi do pangeran kula man utawi tiyang kanat kang wonten apa mahasinuhu kesaenane man ay amaluhu tegese biro amale mang as-solihatu kang saleh iku masawi ya keelekan. Jalanan li adami hulubiha batin ora sepine mahasin. Ora sepi minta kok ikil ubbi saking pira-pira lembut-lembut sifat wujud wa ya ilang sifat riya. Jadi bahaya mengkoti mahasinuhu iku mahasinu pira-pira amal bagus tetapi bihasabi zahir kelawan bilang-bilang zahir wa inda nasilan juga menungso
Tetapi wa masabi lan piro-piro keelekan fil wahyi dalam kenyataane wahyi dalam Gusti Allah. Fakaifa ko hale koyo apa la takunu ora ana apa masabi piro-piro keelekan man ayam ibu tegese piro-piro celane man nah wa amalu lan piro ngamale man asli tukang elek ora iku masalia piro-piro keelekan. Artinya ayam ubah itu saya bilo-bilo celotan adimatan kang sempurna adimatan kang agung. Dan terus Imam Ibnu Athaillah ini mudharaso kali Gusti Allah bisik-bisik. Ilahi mangkanat mahasinu masawiyah. Fakaifa la takunu masawihi masawiyah. Tuhan, orang yang kebaikannya sejatinya adalah keburukan. Bagaimana tidak buruk keburukannya? Bagi tiang sing ngamal saya nih mawon sak nyatane sejatine awon. Ngamal saya nih nopo paling nopo? Awon ngamal awon itu ditambah awon banget. Jadi disebut ayo yuban tamatan alimatan. Dia kan nggih kadang-kadang duwe ngamal saya urung salat duha, urung wiridan, urung maca Quran, hormati tamu, sholat mangkat kan kesaenan itu. Lah kadang-kadang kesaenan niku hanya lahirnya saja. Hanya menurut pandangan orang banyak. Wah, sholat bagus. Lahirnya saya. Tapi ternyata sejatinya apalagi dipandang oleh Allah, kebaikan-kebaikan itu adalah sebuah keburukan. Karena apa? Karena terlumuri oleh masalah hal-hal yang tidak baik, merasa sombong, ujub, kalau datang awake piyambak atau terselipi riya. Nah, itu yang baik, apalagi yang tidak baik. Bangkong. Terus geser patoke karangan. Lu sing baik-baik saja itu ternyata buruk, nopo malih sing jelas-jelas nopo buruk, tambah buruk malih. Mulai dari tafsirnya dipun tambahi uyuban tammatan alimatan. Supaya apa? Supaya tidak terjadi al-ittihad bainal mubtada' wal khabar. Sebab khabar menika saged ya'ti bi faidatin jadidah fayusammal kalam menawi faedah khabar mukhalif mughayyir li faidatil mubtada'. Lah nek ngomong zaitun kan betul makna betul mufid itu. Utawi zait iku zaitun zait. Napa faedah ingkang dipun pahami daling same? Wa al khabar ainul mubtada. Agar supaya ada faidah jadidah sehingga susunannya disebut kalamun mufid menika al khabar kedah mukhtalif anil mubtada. Al khabar ghairul mubtada kan ngoten. Lah mila nalikane ana mubtada kalau khabar olah falis tunggal la budda minat ta'wil ngoten nggih. La budda napa? Minat ta'wil supaya napa? Supaya antara khabar dengan mubtada boten setunggal makna. Mula mriki disepakataken faqadih dalam al khabar wal mubtada bi hadzal i'tibar. Faqadih talafa kadang-kadang teng Jawa nggih wonten ngoten. Ya wonten ngoten niku. Antara subjek dengan predikat sama tetapi jadi beda. Zaid di Zaid. Paham nih udah paham betul. Iya. Sekarang tak ini. Zaid orang bangunan urut orang. Zaid. Jadi Zaid di nama Zaid paham betul nih. Zaid itu ma'ruf bil bukhli. Zaid baru gitu, Zaid dia apa? Orang mungkin dulu. Dia memiliki sinasa al-khabar nafsul mubtada, tapi bihadal iktibar yahtaliful khabar anil mubtada. Jadi guys, saya boleh kami pinter nih orang pikiran, bro. Yang begini, musuh itu pinter-pinter, lah. Wis pinter ketonggonan musuh kaya ngono iki. Wonten ulama ahli fikih.
melu ngaji teng Imam Ibnu Athaillah Sakandari. Lha iku ningali penjelasan Imam Ibnu Athaillah niku ulama gumun masyaallah. Wong kok Ibnu Athaillah pangkat dhuwur sepiro iki wong. Abi batin tok Ibnu Athaillah tengah-tengah pulang telinga. Isi cilik aku. Kaget ya ini gitu. Sing batin telinga promo. Aku mazil tu saghira haqiran indallah. Mazil tu saghira haqiran indallah. Saya masih sangat hina kecil di depan Allah Subhanahu wa taala. Cilik orang biasa gitu. Orang-orang telinga. Akhirnya biaya ini ku wangsul kalau angan-angan mau. Tilem ngimpi ketemu kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi selalu ngaos ngeruangno macam-macam. Di napa inget-inget iku pangandikan kanjeng Nabi. Jangan bidal ngaos datang Ibnu Athaillah, ternyata apa yang diterangkan Ibnu Athaillah itu persis lafdzul wa makna kali dawuh sinten? Kanjeng Nabi tambah gumun balik ya. Iki bukan orang biasa, Ibnu Athaillah napa? Astagfirullah. Niki Ibnu Athaillah niki murid Imam Abdul Abbas Al-Mursi, lajeng setunggal maneh nggih Yaqut Al-Arsi, Yaqut Al-Arsi, lajeng Ibnu Athaillah, lajeng Imam Busyiri, Shahihul Burdah. Jadi Shahihul Burdah Imam Busyiri, lajeng Yaqut Al-Arsi, lajeng Abdul Abbas Al-Mursi. Niku tilu-tilune murid Abdul Abbas Yaqut Al-Arsi, lajeng sinten? Busyiri nggih, Shahihul Burdah. Lajeng ini tunggal guru datang Abdul Abbas Al-Mursi. Terus saya niku nate ditakoni niku njaluk apa? Niku njaluk piyambak-piyambak. Lah keturutane nggih sesuai kalih penjaluke. Kula tadi supe critane niku. Abdul Abbas Al-Mursi niku dipun paringi saged membuka qasidah muji-muji Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqut Al-Arsi dipek mantu. Yaqut itu mantune Abdul Abbas Al-Mursi lan Ibnu Athaillah niki saged ngarang kitab napa Hikam. Lah Yaqut Al-Arsi menika tiyang cemeng. Tiyang apa? Cemeng, yang Afrika. Yang cemeng niku. Niku saking jauh datang Mesir niku sampun dipun tuku kalih Abdul Abbas Al-Mursi terpanting. Jadi memang koyo-koyo pun diundang oleh Abdul Abbas Al-Mursi. Akhirnya berguru terus tiang ageng dihormati tiang kathah niku. Dihormati tiang kathah. Lajeng kabeh wong padha mulyakno. Niki nun sewu ana cucu Nabi Madaliri. Cucu Nabi ku nyawang wong ireng semua mati sama mati. Aku cucu Nabi ora pati hormati banget. Iku dijawab tapi betul-betul niku. Yaqut Al-Arsi niku wong niku nek mulut niku tengene Alexander niku wiring-wiringan, tumplek-plek terus di jaman niku wong saleh, wong ora saleh, kiai kabeh tidak ngiring-ngiring dalam rangka merayakan peringatan apa? Muludan. Nah niku Yaqut Al-Arsi tengah jeng piyambak numpak kendaraan nggih, kendaraane mboten mobil jaman nggih. Jarang tapi diripyo-ripyo, di napa? Hias, dipun apa? Hias. Yes. Niku Habib niku Habibnya sugih. Temah niku perlu iring-iringan niku bener batin. Wong ireng kok dimulyakno. Aku malah ora dimulyakno. Lalu batin tok niku lajeng Yaqut Al-Arsi niku sak iring-iringane mandeg teng ngarepe daleme Habib niku. Mandek lajeng matur bib. Nek jenengan kepengin dimulyakno tiyang nggih niku ajarane mbah jenengan dengan cepengi. Ngoten wae. Nggih mboten patek cepengi sih. Lah kula niki lho sawu niki ora apa mboten nyebut niki. Tapi kula niki cepengi ajarane napa? Kula mboten cepengi, kula mboten ngajine babar pindah. Orang tidak ada yang menghormati saya nek kula mboten cepengi ajarane napa? Setunggal. Lajeng ana peristiwa ning Yaqut Al-Arsi kula nggih sowan alhamdulillah saged mlebu ing makomnya.
Yakut Al-Asy ku nek mulang fantasi ngaji kok padha hormat. Iku wonten raja. Wonten raja niku mandan sirik. Ireng elek. Raja ngerti ya Al-Asy. Lajeng moro-moro Yakut Al-Asy punika guyu, betul guyu. Nangis. Barang nangis langit mendung udan. Barang udan terus guyu, barang guyu terang. Jadi keramat godolanan lebih. Nangis udan, guyu nopo? Terang. Lajeng Yakut, ya Malik, Rojo. Nek nangise sampeyan wis iso nurun udan. Nek guyu saya nerang udan, monggo sampean gede di kula boten. Wali zaman biyen sampean jajan-jajan Pak. Nangis udan, guyu napa? Lah niki Yakut sinten? Al-Asy menantune ini budak sing mantan budak. Menantune Abul Abbas Al-Mursi. Niku sepuron jadi dua murid Amba Ibnu Athaillah, Imam Busyiri kali sinten? Yakut Al-Asy, Abul Abbas Al-Mursi. Maka begini alasan ini kok. Qala faqadi talafa maqaddamat beda wal khabar wal mubtada biada tadi kelan ikilah ibad wa yahtamilu lam memperobaan al makna sedune makna iku fakai falataku fakai fam hale koyo la takun ora ana masabihi blokeleken man filmahi dalam kenyataane wa nafsil amrane perkara ora niku masawiya iku elek pakai fala takunu masabihi fil waqi fal masawiya inda wa yahtamilu al-maqruban al-ma'na sedemana mana jauh kalau niku mangkanat mahasinuhu masawiya pakai fala takunu masawihi masawiya wa yahtamilu al-maqruban al-ma'na sedemana iku pakai fala takunu muhalik kaya pola takunu ora apa masai kaelegan iman fil waqi dalam kenyataane wa nafsil amri lan kane perkara ora niku masawiya kaelegan indau urusan iki iman jadi bahwa mengkotiman iku layak tak itu ora katakan sapa man al kamalat ing sempurna binafsi sing awak dhewe iman wala yang ora ningali sapa man ila di maring celane man ora ningali bi'ainil ihtiqari kelawan pandangan remehno kala yaudwa mongko orang bilang-bilang sapa manha ing Allah yubat ing celo kama kowe ten perkara bakang timeku halu filin tinggal mokang pola ora wa man utawi wong kanat kang ana apa hakiku pira-pira hakikat iman aya ulum tegese pira-pira ilmu iman wa ma'ariful pengetahuan iman alati ulum lan ma'arif ya'rif wan nas kang padha ngerti ing lati sapa nasu akan binasa ingsun iku da'awiyah iku pira-pira akon-akon seklaim terusan iki indi mumbo ingsun wa fi'tikoti lan fi'tikot ingsun pakai falatakun muhalik kaya ora ana kodali pira-pira akon-akon iman iku da'awiyah pira-pira akon-akon nah wa man kanat haqiquhu da'awi fa kaifa la takunu da'awi da'awi kalimat indah niki orang yang melakukan suluk berjalan menuju Allah kadang-kadang diperpalingi limpahan pengetahuan limpahan pengetahuan ma'arif ilahiyah pengetahuan yang bersumberlah saking Allah Subhanahu wa taala. Dan orang-orang pada tahu itu bahwa orang itu punya pengetahuan yang bersumber dari Allah. Tapi si Syekh ini karena piyambake menika li syiddati tawadhu'ihi piyambake kudu rasa dhateng Allah bahwa Syekh Ibnu Athaillah merasa bahwa apa yang dianggap oleh orang banyak sebagai sebuah ilmu sebetulnya itu adalah hanya klaim-klaim saja.
Betul sebenarnya apa? Ilmu. Mudharasane sinten? Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi ilmu yang diberikan oleh Allah kepada mu'allif ini, beliau merasa ini bukanlah ilmu sejati, ini hanyalah apa? Da'awi, akon-akon. Lho sing ilmu bae dianggap akon-akon, apa maneh sing napa? Akon-akon. Tambah-tambah. Ini ku lisidati tawadui. Klaim-klaim. Nah ini klaim ya. Klaim kalau betul tadi. Klaim kebesaran, klaim ini, klaim ini. Lo sing ngelmu mau diarani da'awi apa mana sing napa? Da'awi. Fihi kutabi dalam dawuh. Fihi kutabi dalam dawuh. Wa man kana haqqahu da'awi fa kaifa la taqulu da'awi da'awi. Mau diperkara takhodama kang mesti napa mati iki tegene dawuh niku mangkarat mahasinuhu masawiyah pakai pala tahu masawihi masawiyah sama uliannya wakaan nahu yaqulu ana usune musannaf iku yaqulu ndika sapa musannaf ndikane ana utingsun minah tiyang niku nek nglampahi lelampahan ngoten niku sufi zikir khalwah niku kadang-kadang timbul fantasi. Itu lho, Pak. Fantasi. Mboten hakam tapi fantasi. Oh, koyo-koyo uruh ini uruh nur, ketemu malaikat, koyo-koyo ngene koyo. Itu jangan-jangan fantasi. Jangan-jangan juga harus hati-hati. Jangan segera menerima itu. Jangan itu khoyalat. Jangan itu auham, waham. Isi paling penting waham niki. Waham niku sesuatu yang tidak tapi seolah-olah nopo ada. Sehingga rasa ketemu kanjeng Nabi letekan. Ketemu malaikat Jibril. Itu wa'auham. Karena dia melakukan zikir, kontemplasi, merenung zikir, mengusapkan kepada Allah dan ini kadang-kadang mengalami kejadian-kejadian yang bersifat metafisik. Dan itu hakikatnya adalah auham, paham, dikira adalah haqaiq. Akhirnya terus muncul klaim kebesaran, muncul klaim apa? Kebesaran itu kita hati-hati bila perbedaan itu tipis banget nih antara nopo jenengane kusufat, auhamat, khoyalat, itu tipis bedanya. Nah, ini kulit tipis berarti dia tipis bedanya apa? Antara nih wali, wong stres, tipis itu. Itu hati-hati. Walaupun kudu dikembalikan datang kaidah syariah kang paken. Mula Imam Zarruq ketat dalam hal ini. Imam Zarruq dia baik ketat dalam hal ini. Wong kula ketemu nih, wong auham terus auham gitu. Kok apa kula suzon apa tasbih. Kula piyambak ngeri piyambak. Piyambak merasa dirawi Nabi Khidir. Dirawi Sunan Gunung Jati. Allah. Nabi Khidir dan Sunan kirim salam datang kula. Jane kula kajeng manten GR barang. Lumayan. Salam karo Nabi Khidir berarti kena karo aku. Ini orang hati-hati GR lho Pak nggih. Akhirnya umat timbal balik gede, saling gede no. Ya Allah, kula ini ngaos ahad baik diambil no saestu Pak Kiai Kamil beliau kula kepengin matur perkawis ingkang wigatos ingkang boten parek tiyang sanes ngetos. Kula mampir boten sekaya terus dari kula kesel banget males Pak. Kula niku asing kerawulan Sunan Gunung Jati. Isu Sultan Agung. Kula asring kerawulan Sultan Agung. Menika titip salam kang panjenengan. Niku mandhap wonten titipan roti. Kula niki kan mangan roti nek kula. Kula niki bingung ya Allah. Roti. Iki roti sehat atau roti ora sehat? Sebab roti butuh sehat lho, Pak. Kalau dionyor-onyor kan kula nggih menjaga perasaan iki kula. Kula teduk nggih mboten enak banget.
Kula niku kuatose pun niku waham. Sebab waham itu sakit ngoten niku. Seolah-olah iya, padahal tidak. Ini penyakit dari ilmu psikologi kejiwaan. Cara bahasa modern skizofrenia. Padahal ini kan macam pengalaman. Skizofren. Terus seolah-olah akhirnya ini meningkat. Betul lah, sebabnya Nabi Khidir. Ya, buat dia. Ini kok Nabi Khidir udah capai jeneng. Monggo nih badhe matur piyambak. Betul-betul makono kan jeneng. Kula nggih mature, anu kula mboten saged lah. Nyas maturaken mawon. Padahal niku sarjana niku, penilik sekolah. Penilik dinas pegawai negeri TC. Masih dereng junun TC sehat kok penilik pejabat di depan negara. Nanti kula niku badhe ngaos nyusul teng leleh. Ya, betul to yo. Kula foto mobil kula badhe ngaos. Ya Allah, aduh. Mana mungkin kula jaga perasaan ini kan kula boten sekecok. Merasa sangat penting menika titipan toyo saking Nabi Khidir. Kula kan diunjuk. Waduh, unjuk iki. Toyane bahaya boten lho kula. Kula langsung toyane mengandung nopo? Kan kula boten yakin saking Nabi Khidir. Paham boten nggih? Banyak kemungkinan ihtimalat niki. Ya Allah, lah nek toyane beracun. Pripun? Gigi main kula beteng dalan. Kula kesusu badhe gaos, kula buang. Kula boten yakin sih. Lah iki wah harus saged ngoten. Namanya pun sebenarnya matus teng Google ya. Ini tulisannya skizofrenia. Bahasa macane napa to? Mau sing napa? Sebab niku wonten kula kadang buku niku seorang wanita pernah mengalami penderitaan ngoten diobataken macam-macam. Niku bisa cerita saya bisa merasa ketemu Nabi Isa. Sampai ketemu Bathara Kresna. Terus wis ketemu Sambaka. Niku tokoh silat putih. Jadi kan paham niku. Wah, seolah-olah pohon itu berbicara. Padi ini berbicara. Loh ini kan berbahaya, namanya pun waham. Nah, wali juga bisa mengalami seperti itu. Tukhatibuhul asjar wal awram. Begini kita khosram, seorang wali ketika sudah zikir saestu, niku pepohonan akan mengajak berbicara. Tukhatibuhul asjar wal ahjar wal awram. Cuma niki nyoto niku wah. Tapi bedane sing aneh. Kalau bedane niku tipis, bedane pun apa? Tipis. Oke. Kita ngatos-atos sama si kilo-kilo bayarnya aja ampun dituruti. Ane boten boten. Oh gitu. Tuh Kang itu gitu. Jadi bosok kan mangan nopo-nopo hati-hati. Jangan. Sebab nek purkai waham sehingga terjadi ada orang bunuh diri, terjun dari lantai tinggi karena merasa diperintah oleh orang untuk terjun. Jadi sing merintah niku orang yang tidak bisa dilawan. Diperintah oleh Nabi. Karena merasa ketemu sinten? Nabi. Diperintah oleh Sunan Kali, cukup kamu terjun. Lah, kelihatan niki yang menyampaikan perintah niki orang yang sangat dihormati, akhirnya dia terjun. Ya, beritane bunuh diri. Nggih betul, Pak? Nggih. Niki ono fantasi kula nggih. Sedangkan tadi menekuni mulane, orang yang menekuni ini harus butuh mursyid. Mursyid hakiki loh Pak ya. Mursyid apa? Hakiki yang punya pengalaman yang asam garam dunia itu kata sehingga bisa memberi petunjuk. Ini benar, ini tidak benar, ini benar, ini tidak benar. Kalau kata kitab kumpulan kitab oleh Pondel-Pondel macam-macam itu terkuat tentang kholwah mujahadah mirip tenggene kuhuh niku ditekani makhluk ngakune malaikat. Lajeng didoni. Barang didoni ku ngerti napa-napa supaya wali blokong. Terus ngerti barang-barang gaib macam-macam ilmu wis kedapi-dapi. Akhirnya piyambake ketemu wali hakiki sanjange iku mau dudu malaikat, iku iblis. Sing ngidoni kowe iku napa? Iblis. Kan medeni niku, Pak. Masyaallah, mulane kedah
hati-hati yang menekuni dunia niku kadang-kadang timbul fantasi, timbul waham, timbul dawi ngaku nembe diangkat menjadi Imam Mahdi itu hotel. Akhirnya geger saat ini itu Indonesia akhirnya betul Pak. Ya Allah, lu ngangkat jadi Imam Mahdi itu hotel. Malaikat Jibril rawuh kanjeng Nabi rawuh teng hotel lopo niku lambe pinten. Terus nangis sing meresmikan Syekh Abdul Qadir. Iki jangan-jangan dakwah ini ki boten hakaik tapi nopo? Dakwah klaim timbul dari fantasi. Lho Qala na wa man kana fihi kutabik dalam jauh wa man kana haqqu da'awi fa kaifa la takunu da'awi mau di perkara takut zaman kamu sedingin norma dikit tegini jauh sak dhuwure niku wa kana lan kaya setune iki musoneh iku ya kudu ndika sapa ki musoneh ngendikane ana uting sun fi jami'i ahwal ing dalem sakabehane pira-pira tingkah iku mutak itu nekat ngolitaksi mari pepeko min nafsi saking awak ingsun wa mutalajjil ngarep-ngarep minawi al-afat ing ampunan minawi saing Gusti Allah. Walaisa orang-orang niku dikabin sapa halatun tingkah. Ada itu kali kadakan sapa ingsun dia kan halal kamal ing sifat sempurna. Nopo jenenge wahada misuma taqaddama anal kamal al-mansub berarti tukson ala tahqiq. Famazun bukan insan. Qala wahada misuma taqaddama. Wahada utami iki hari. Wahada misuma taqaddama wahada utiki dawi ke musonef pamangkat hakilaihi iku misuma sepadane perkara taqaddama kami sedhi nopo wahada utiki dawi musonef pamangkat apa iku dawi pakai bala dawi sing hakikat baik itu adalah hanya cakwa-cakwa saja atau sing cakwa ibu misluman sepadane perkara takondama kang wis dinokulma bayane takondama min annal kamal nyatane sedune kasampurnaan al-mansubah kang disebataken laki mereka loro iku nusono sebuah kekurangan ala tahqiq ing sanyatane para mengkote apa iku lho bisa penyono sira biwusoni kelawan sifat kekurangan al-abdu bahwa sing sempurna itu adalah kekurangan apalagi yang kekurangan. Ilahi duh pengiran kula ilahi hukmuka wa masyarakat ya ta'ala ya wa صلى على سيدنا محمد فلا يكون صراط المستقيم فلا تمنعه لنا ولولدنا تلميذنا بأننا الذين فكشف الكسيان ولا تنبغي البقية حجاب dan warzuq ikhlas fi badan musallatan bil ma'qul wa zalihu bina wa rabbina wa salahina wa salihina wa rabbina kalamina wa husna awlina as'aluka fi sayyidina Muhammad wa barakatuh qurban sayyidina kulli suwarakum fi dunya wa akhirah Allahumma هذا ما قد الذي بنا آمين. اللهم انفعنا